Pandihan kalian kula Steril Aurelia lan kula Dinda siswi SMA N Setunggal Krian. wonten ing sonten menika kita badhe nderekaken pawakakan ngirit energi listrik. SMA N Setunggal Krian nindakake program penghematan energi listrik minangka wujud kepedulian sekolah marang lingkungan lan penggunaan energi kanthi bijaksana. Program punika dipunlaksanake dening pihak sekolah kanthi melu peran para siswa guru. Gerakan punika ngarahake para siswa supaya luwih sadar marang pentingé ngirit listrik ing lingkungan sekolah. Reporter 1 monggo. Matur nuwun reporter ing studio, kula reporter setunggal ing mriki. Para siswa menyumbang supados medeni lampu, kipas lan proyektor nalika boten digunakake utamane sasanipun kegiatan sinau rampung. Program hemat listrik ing SMA N Setunggal Krian Joko saged nggunakake biaya listrik sekolah lan didik siswa supaya nerapake perilaku ngirit energi efisien saben dinten. Para siswa nyambut program punika kanthi positif lan siap mendukung pelaksanakake. Untuk penerapan ngirit energi listrik ing SMA N Setunggal Krian. Setunggal materi lampu yen ruang kelas ora dienggo. Lampu kudu dipateni supaya listrik ora mubazir nalika kelas kosong. Kalih materi AC nalika pelajaran rampung. Yen pelajaran wis rampung, piranti kaya AC dipateni supaya ora boros listrik. Cukup semanten dugi kula pindah wonten reporter kalih. Reporter setunggal, menika kita badhe wawancara salah setunggal guru ing SMA N Setunggal Krian. Assalamualaikum Ibu. Kita badhe wawancarai panjenengan. Miturut Ibu, hemat energi wonten SMA N Setunggal Krian sampun apa mboten? Nggih, urut niku nggih sampun wafat. Nggih kados teng kelas nggih. Kelas 12 niku kan setiap enjing niku sampun nerapaken kados AC, kipas, kalian dimar niku kan boten di nyalaken nggih. Nah niku nggih contoh penerapan hemat energi sing enten ingkang sekolah kita sedaya di SMA Negeri 1 Krian. Nggih. Malih Kalian program menapa kemawon ingkang sampun katindakake wonten sekolah kagem ngirit energi listrik. gini ku wau guruna sampun maringi contoh nggih sing teng kelas nggih niku mau hampir teng sedaya kelas niku boten menawi boten namung teng kelas doso kelas kali 11 kelas 11 nggih pokoke sedaya teng ruang guru nggih ngoten sampun berlaku untuk menghemat energi niku nggih mengurangi penggunaane AC, kipas kalih dimar. Sakderenge jam 9 nggih. Niku pun salah satu awujud penghematan energi teng SMA Setunggal Krian. Matur nuwun Ibu kagem panjenengan babagan hemat energi menika. Nggih, sami-sami. Wawancara karo salah sijine guru